Assalamualaikum lur. Nyong lagi ya arep main kuburan Besanjan lur. Aku nggawe konten lur. Pengen mana lur, lah urun tau ngerti ke lur. Ke aku nemben urung ngerti lur. Aku pengen gawe konten lur. Gue sumure gue apik banget ya lur gue. Dan sumure malah apik pisan ke lur. Sawe apik banget, pemandangannya luas ya. Lur. Nyong lagi mlaku-mlaku lur. Wit gedange pada akeh banget lur, gue nang dhuwur lur. Nyong lagi gawe konten lur. Karo mlaku-mlaku lur. Kayame lur. Kayame lur, akeh banget. Ana papat kayak ayam lur. Assalamualaikum warahmatullahi kubur. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi kubur. Assalamualaikum warahmatullahi kubur. Ya lur. Nyong lagi ndeleng kae. Makam-makame akeh banget lur nggih. Akeh pisan lur. Makam-makame iki lur. Nyong karo mlaku-mlaku lur. Pandan pati kesel lur, aku pengen gawe konten lur. Pengen gawe konten aku lur. Nyong lagi gawe konten lur. Capek banget lur ge. Assalamualaikum warahmatullahi kubur. Lur. Akeh banget ya lur. Tempat kerandane lur ge. Akeh pisan lur. Tempat kerandane lur akeh banget. Ya Allah, moga-moga sing pada tenang arwah ya Allah, doang nabe moga-moga bisa tenang. Tuh wis guys. Iki ya akeh banget lur. Pada akeh banget nang kana jan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi kubur. Melasi ya lur, ana wong ninggal ya lur, doang nabe muga-muga bisa tenang ke lur. Assalamualaikum warahmatullahi kubur. Gutula sawah lur ge, akeh banget kuburane lur. Akeh banget lur ge.